besok depan. Kono mericis ya tak saran gitu sarung tangan remaja. Bocah Jan. Aku yo dhisik pas rono kowe jangan duit kan lumayan kae. Gendengnya ini kok. Sekarang aku pengen delok sing lapangan kan lho, Pak. Lapan di. Yo kae sing rame apa sing ning TikTok jadi SKB kan lho. Iya. Oh, Pengen nilai kae. jangan repot. Adem baik-baik. Min piro yo? Nang kono paling min 5 yo, min 6 yo. Min oh. Nek wis nge-es tetep min. Saiki yo tetep es. Saiki ki men iki pirang derajat. Saiki nggo dhewe piro ki ana? Piro ki adem tenan ya. Pitulasnya kono awan oleh pitulasnya sebejo ju. Saiki ki 19 iki. Ada membengi nek ro saiki. 19 sih sangat tok. Anget dhewe, kuwi nang jero le 19 HP murah kademen. Wingi terakhir 2 derajat. Ming loro. Ning loro mati. Dadi es nyuk. Kan urung min. Ya lebar kuwi sedana yo men. Min 18 ngono piye Pak yo? Mateng. Rencana main nang Everest awi. Ya amin tak dongake Pak. Ora itu. Nek sing nang Everest kae sing misal dumati nang kono kae yo. Kayak berarti reso bosok yo. Yo ora, tetep seger kae. Maksudnya kayak keluarga saudara. Kayak di freezer kan jangan. Ya kayak keluarga tuh nek arek rono ndelok barange ngono sih ono yo. Yo sate nyuk kuwi biasane dan Oh iya, mesti kuwi. Yo, padha wae to. ono kae di patung kae. Di apa jenenge? Ora ke patung sih lebih tepatnya ke acara monumen. Lebih tepat yo meh ngono kuwi lah. Ke acara jalan. Ke patung. Nek ngono ke misal to diduduk ngono ambil ora ya Pak yo. Kuwi kan ono loro pe. Sing anu ki, sing ra ono nang Everest ki. Anu, sapa ke jenenge? Lali jenenge cuma kuwi suami istri kae. Indo? Tutu, mbok nanti. Kuwi ceritane iki nganu. Lemedun bareng cuma sing wedok ki nang mburi. Lebar kuwi. Ternyata sing lanang ki wis tekan adoh ngono to. Cuma sing wedok ki ben dilinguk ning mburi ora ono. Balik to. Balik wis tenan wis lemes. Rak tulung yo. Wis ra iso ndra. Ya kuwi mungkin cuk sing wedok wis ra ono. Yo sing lanang kepleset medun jurang wis ra iso dievakuasi. Wah, ngeri yo. Wis kowe mending rasa rono wae, Pak. Ora sida karengan resiko. Semoga sumbing mau mending wae. Gayane saka Indonesia tekan kono paling 1,5. Gawe tuku Innova oleh 5. Gawe Innova ora 5, oleh 4 lah. Wis bingung lak parkir wisan wis 1,5 ki. Oleh 5 ki. Kena rentalan ya, Pak ya. Wah, jelas tukake HS 8. Wih. Positif. Bali kuwi. Obrolan jalanan jam 12 mundur wis ya. BMB CGO. Bahkan iki nang kono mengkon mlaku lek ya nang kene tukake BMW wis iso tumpaki. Iya. Tahu sen. Ayo.
Ayo nanti. Matane wis kepenak ngono, Mbak. Ngantuk oh ya. Seru ah. Ngantuk fetishnya. Tremos ya. Oh, aku mudeng kayak muni angkat-angkat ya lah. Oh, itu tak coba ke. Kopi nanti tapi spill dong. Apa ini sih? Alah. Iki? Ya. Ayo dong. Ora adem tenan iki tenan. Berapa derajat di situ, Mas? Di sini 12. Mataan nih. 19 deh. Iki aku udah rampung ngomong ke. Anu, piro sing tambah dadi 17 sing 10 tambah 6. Jadi 17 lawak tenan. Pilihanmu to, Pak? Bisa sampai nyamari. Engko nang kuwi baterai kira 30%, 30%. 12%. Urung tak rugi nek tuku ke ora dindak-ndak iki. Baterai iki nyok untuk paketan. Iya, baterainya rugi nek apa ora dindak-ndak iki sik iki. Ya wis nek dicas. Ya. Hati-hati pe ya. Siap. Tak saranke kuwi nggo kuwi. Nggo apa jenenge ketu maling. Oh. Wis ready iki. Njuk sarung tangan. Jaketnya double loro. Awak mantolan no. Mojah telu. Mah kawang buriman Maulana terus tak ece. Mancing kok teko apa kaos kakian jaketan brukut iki sik mancing bocah kentuk. Yo sambat masuk angin ning wis mancing lho. Ya Allah. Kebet tenan. Ki mancing iki kaos kakian. Jalan cepet ya Allah. Tenan wis tak saran aku wis pengalaman wingi nang gunung Mbak Suwer. Adem berairam. Siap. Oh, nggawa aku kuwi pokoke diredikan. Daripada taring ngisor kering gitu. Ya wis assalamualaikum. Waalaikumsalam.